Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Walladzina te wong akeh yarmuna kang padha nuduh sapa ladina azwajahum ing pasangane ladina. Maksudnya pasangan nuduh bojone bisina klan zina. Walam yakun hale ora ana iku lahum keduwe wong akeh sing nuduh sapa syuhada pira-pira saksi. Alaihi ala zina azwajihim ing atase zinane bojone illa anfusuhum kecuali awak dhewene azwat ngene awak dhewene bojo lanang maksudnya. Waqa'atu miba apa dalika mengkono-mengkono kejadian di jamaatin kedhi sekelompok minas sahabat saing sahabat fa syahadatu ahadi mengko utahi kesaksiane salah suwijine ladina mubtada unti dawu syahadat mubtada arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian nusiba alal masdar. Nah sing qiraah nasab nggih dinasabna apa iki dawu alal masdari ing atase masdar. Terus bagian qiraah fa syahadatu ahadihim arba'a syahadatin billah. Nak qiraah kita iku arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian. Billahi klan Allah innahu satemene zaud iku lamna sadiqina yektine wong sing bener kabeh. Fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa wong bihi klan mazaujatahu ing bojone man minazina sing zina. Wal khamisatu te kesaksian sing kelima iku annala anata wa satemene laknate Allah iku alaihi wajib ing atase man ing kana lamun ana sapa man munakadzibina setengah sange wong sing goro. Fidzalika ing dalam mengkon-mengkono qad fi zaujah nuduh bojo. Wa khabarun mubtada'i te khabare mubtada iku ngene indafa. Dadi katola andu saking wong po hadul qadhafi khat nuduh. Yen niku 80 jilidan. Wa yadra ulani sono la anha saking cawe wedok yatfa'u tegese nolak anha saking zauja wa ladzabu siksa wa yatfa'u anhal adzaba al adzaba ing siksa wa yadra ulani sono la anha saking cawe wedok al adzaba ing siksa hatta zina tegese hate zina alladzi kang sabata kang tetep apa ladi bi syahadati lawan kesaksiane wong apa antas syahadat ento nyekseni sapa cawe wedok wa arba'a syahadaten ing papat pira-pira seksi bila iklan Allah. Innahu satemene wong lamnal kadzibina kene innahu satemene bojo Zaud iku lamnal kadzibina setengah sange sing goroh kabeh. Fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa Zaud ha ing zaujah bi iklan mamnasina sing zina. Wal khamisatu te saksian sing kesaksian sing kelima iku annahu dhawahi. Sebagian qiraah iku annahu dhawahu alaiha tapi kita derek qiraah annahu dhawahi. Satemene dukane Allah alaiha ing atase zaujah ing kana lamun ana sapa Zaud munasodikina iku setengah sange sing bener kabeh fidzalika ing dalam nuduh zina. Walau la fadlullahi umpama ora ana te fadhole Allah alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatul lan rahmate Allah bisatri lan nutupi fidzalika ing dalem kono-kono kabeh wa nauhalan satemene Allah tawabun kudat sing maha tobat sing gampang nobati biqabulihi kelawan nampane Allah atau bata ing tobat fidzalika ing dalem kono-kono kabeh wa ghiri lan ane dalik Allah iku gampang nampa tobat cek tobate sangka zina cek tobat sangka nuduh napa zina hakimun terdat sing bijak fima ing dalem perkara hakama kangge keputusan sapa Allah taala bi iklan ma fidzalik ing dalem kono-kono kabeh wa ghirane dalik walau la fadlullahi la bayyana iktine jelasna sapa Allah taala al haqqa ing hak fidzalika ing dalem kono-kono qadzaf lan zina utawa kabeh wau wa ajala lan ngesusana sapa wa men segerakan sapa wa bil ukubati lan siksa man ing wong yastahiqu ha kang ngehaki sapa man ha ing ukubah. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh ayo rene mara aku ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Ngeten kula terangaken nggih. Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat sahihah, nih rungokno nggih. Ada riwayat yang sahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wafil qalbi minha syai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya.
dikeloni. Mbon iki bahasa vulgar mawon. Jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah jek sugeng matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawabnya Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khudda ala zuhri. Ya ora kowe kudu ndek seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng lho sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Iki penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur, dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan tidak adil, masa kesaksian langsung enggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi mukadimah, kalau ada riwayat shahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa qul falillahil hujjatul baligh. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andai kan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor ya Rasulullah bojoku dikeloni wong. Ya wis pegat cong wong wedok kok ngono, lapor neh pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom ya dipegat, bojom ya dirajam. Berarti ngentekno nyawa pira? Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo ke sini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampeyan jangan selalu tanya. Kalau sampeyan selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya ngoten. Lho wong khusyuk bodoni kok pirang-pirang. Bangsa bodho niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus ra tau bodho niku bolak-balik iki biar. Paham nggih? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Nggih akhirnya jadi hukum. Iku hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Mun iki bahasa Arabe pokoke sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Senajan to bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nek adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jamak azwat. Mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran utae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misalnya asarobuhu intallaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane zauj iku pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nek sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku asarobuhu intallaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa azwajan. Paham nggih? Jadi ini sedikit bedane bahasa Quran mbek bahasa napa fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan koyo sing gampang Zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Lan nerangno Mustafarukin barang gak ngene kangelan Zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Dadi muslimun iku lanang, muslimatun iku wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi, jane maknane ngono yo kriminal, ke depan niku gak prospek. Mun iki gampang-gampangan, kula baleni malih.
Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wes. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaiku nuduh wong zina kan fajliduhum samanina napa? Jalda. Yaiku dihad 80 kali cambukan. Wah, ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilanallahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenangnya, lah itu pancen nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4 nak dekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak dekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus di MK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sakjane sing wedok jan tau zina. Sakjane mau sumpah kelima siap disambar bedhek ku delingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena adab. Pertama pe ngaku bareng sesuwe fawwah. La uadhihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Wis atuk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro den. Alhasil 2 orang ini sama-sama bebas adab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wis. Tapi Nabi ya pancen Nabi, Nabi wis nabi tenan. Ngendikan Nabi ki ora lucu deh. Bareng wis bar kabeh ngendikan. Ngene jeng yo engko ingka na akhalal ainain. Akhmas sakwen, khotla jasakwen. Wahai Nabi memberikan ketikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainen, wahai nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau badane malih iki, pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Jadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid iku ganteng. Arine resik. Sing lanang pancen elek ben. Sing lanang bojo Zaid iku elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute pokoke ana anake ganteng mripate apik, akhmas sekon pokoke apik kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaid, anak. Dalah anake lahir mirip pile bau. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap enggak bisa dinisbatkan pada Zaid. Pada sing napa selingkuhan. Paham nggih? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun, hukum itu ndak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu ndak boleh mati ila yaumil qiyamah.
Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kadang. Wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad seksine kadang. Hukum ku yo duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mbek guru-guru terutama wong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye. Misale sing lanang ning Batam to ning Malaysia, wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh ku haram tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok balik malah. Agama iku nuduh haram. Iku dadi khawarij to mulai tak terangno iki kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram padha wae. Artinya goblok haram wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ora nak bendina digonjekno lanangan. Lho kok ndarani anake bapake iku piye? Agama ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku sepundi lho Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karuan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak apa kowe ora rasane dadi wong alim. Penak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncakne ya ana wong telu ya pilihno sitok awal. Padha ra isane kan. Sing dadi ku sing ndi jejal. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisapno ning zaud. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisapno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapake? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lah ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu ndo tertarik kepengin roh. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sik sapa kono lanangane. Iku hukum Islam. Ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ana zaud mbek zauja urip sak omah wis masyhur zaujae tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake zaud. Engko nak kawin waline nggih zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham nggih. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita iku nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu. Saya itu menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatul Thalibin sarannya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa diyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki.
Nak ape salat gerhana rembulan, iku sebut delok isuke mbah gang pirang dina. Wah, Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah, jawab ae. Sing wong NU lah. Kalender kan? Sedurunge jam 8 gerhana wis toto-toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kuwi ngenteni ru'yah bil fi'li, karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono wong muni ngono kuwi ora ono. Artinya yo kita percaya ilmu, paham ya? Tapi ya aja mateni ilmu. Dadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum ya ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum meten rungokno tenan iki. Ojo sampai salah, nak salah kula saiki sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misale ge, contoh malah anggal, misale nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Monis terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak iki mirip Zaid. Ora mirip bapak Iblas. Misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anake wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid. Berarti bapaknya Zaid. Lho cara hukum yo muni ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anake wedok iki waline yo tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu yo tetep ilmu, hukum yo ben tetep hukum, bener. Paham ya maksudnya? Ya senajan merem-merem tenan, maksudnya kita merem iku ya merem. Paham gitu. Lho mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, ya ora bapake ku Zaid, tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu to, misalnya ning pengadilan sapa waline Zaid? Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Ya lucu to ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngelon. Aku yo tau. Makane ngono kok ora ngandel, paham itu tuh. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu. Ilmu yo aja gusur. Lah kok misale kowe kok muni ngene. Yo ora Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin cara dekne cara rai ra mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh Islam ku teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi, hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. Ingka na akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat bahwa li Syarif bin Sahma. Syarif sama itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku ya ono senine. Jadi barge hukum terus Nabi ngendikan ya, pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi orang ngendikan hukum pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al-Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anake iso maris ta ora ketika DNA membuktikan tuh anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong sugih-sugih kan. Misalnya terkenal diselungi Ruhin kan gak ono rebutan kan. Mergo nak mati kan klotokan. Iki masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisapno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian. Gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite ya bener, lama gerhana ya bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham? Tapi ke percaya hisab, ya keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diwamuk bojone utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho nek ilmu mesti objektif, tapi nek sing ngitung. Siapa yang menjamin nek ilmu iku objektif? Nek ilmune objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae ru'yah nggih ngoten, nek sing delok trahum. Paham nggih? Mulane tenggene i'anatu thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat.
Lah beda dengan kita. Kita ini ahli hisabnya alhamdulillah ratau sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok kudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf. Iku ora khilaf malah repot. Paham ya, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwaco. Lha mboten kacu piye niki kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim. Sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Malane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul ku rubuk. Lah nak seperempat. Sause seperempat gak ana jarak. Misale bulat-bola lah. Bulat-bola terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya. Kifaya Sayyid tusolli fi Texas. Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah ya repot kan. Lah nek bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nek anut ilmu. Lah nek ana anut ilmu apa hukum? Nek anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inama tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah nganggo ilmu madhep dia ndak rapodo wae. Fa inama tuwallu fasamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nek nang Indonesia hukum kudu madhep kulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu salat sunat fi safar ambek salat fi siddatil khauf. Kula titeni sunai pangeran dadi ana hukum ana ilmu. Misale hukum ini, iki ora usah tersinggung wis biasa, wong hukum mbek ilmu. Misale kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika. Didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh. Niku mondok bapake dhisik ora hafal Alfiyah. Gobloke ra karo. Anake di pondok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin enggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ra mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum, ya ana ilmu. Ya biasa. Mulane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet tiang-tiang Allah Gus, angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi, bocah ra gelem. Sing gelem sing rasa sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan.
Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah rasul ning kawin, aku apal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahi pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha ana sing ngendina li diniha wa maliha wa sabiha terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahi 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampean dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah iku ilmu. Orang ndak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sampeyan tak kelah terus urip sepundi Gus, ora piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Dadi sampean mikir pokoke anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin niku misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa wis tahu pacaran. Sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu. Tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan nganggap maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo? Apik ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbebor roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak Ruhin wae wis kiai gedhe sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin. Wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal to mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya Rasulullah lebih tahu ketimbang napa
Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham geleng-geleng. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan ta wa fil qalbi min husaun. Meskipun kita agak gimana, agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham? Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Saman gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhi, wong alim kula. Lha kok kecuali sampean sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tese kata kula, maksudnya apalai hadis sahih yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, rohan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar. Kowe roh Gus sebabe nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe oh aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun kula nu buktikan berkali-kali. Saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih kula. Padahal dalihnya bae cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Wis biasa ae falatu zaku napa? Anfusaku. Ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah. Aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener. Lah sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai pas iki. Menika kan apik to. Paham ya? Dadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara bae jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba?
Kira-kira dali anak putum. Mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita dua wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur? Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak. Nomor kok dadi sare. Dadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggap mawon jenengan wau dereng crita kula nggih kula ya rapati krungu ya. Kula niki nate diceritani tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, Gus kula maksiat napa pun nate. Malah ora sekedar maksiat, Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki pengen tobat. Tuwanan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama wis siji, aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho, kula crita ben ora kaya aku. Ya nek tau crita malah sok ben ditrobok, goblok dikandani kiai ora ngandel. Nggih. Kandani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus kula ora bakal crita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ra nyucuk kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ngono. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus. Muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahra. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getun dek kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya ayo tak jilid. Kowe bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus ning teng Aceh ngono. Bareng dicambuk bareng ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok mbek Ali. Mbak Ali dicolok, Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono maksudnya. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut penasihatnya seneng tetap dicambuk terus do gregeten tapi cara Ali ya ora iso ngaku ape nyambuk berdasar omongane dekne saiki tak culno ya berdasar omongan dekne kamane satu-satu lah anak nasihat ora cara kula terus mawon lah berarti hasud kan seneng makan kurban kan lah iya artine ngene nek kowe fair misale Ruhin ngaku Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo berarti aku kan terbersit ngandel suatu saat Ruhin muni ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iki luwih seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe ya kudu ngandel kalau fair kan. Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon ngono paham nggih. Lah iku setan iki ngono paham. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misale A ngandel, suatu saat Ruhin, "Bagus aku kiai." Yes, aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Masyhur dawuh Sayyidina. Akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa? Ngandel. Paham gitu terus niku eling-eling nggih. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un.
Minaseun kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kowe ora usah crito ning anak, jong aja kaya aku ora usah biasa. Jong dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Ora pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber, eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih pokoke kelangan dari bojo kula. Gus alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasyafa ta apa ben kecekel. Ayo lucu ta. Oh kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasyafa, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku umpama roh wae mbok ora roh kok malah mbok kon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara wa ya ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mane bojoku takmu, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Ya kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mana jadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham guys, ngono pangeran kersane ngono. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal gitu. Ben kowe ora di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang, niku masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah sok ben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika. Wah ya, piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa. Misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito, ana rondo ayu ora dirapi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kowe misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah. Iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saelek-eleke wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensinya selingkuh. Tapi orang anti zina kok mau delok-delok anda ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi, meskipun dekne ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus yang netral lu baik ndak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu dadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran mbek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi mboten gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusane dhewe ndak. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, wong mesti menang napa? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqan, misano barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap. Bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milih misalnya kudu jelas A B B. Harus menjelaskan.
Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Loh soal kita artinya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia, tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Enggak boleh kamu netral. Podo wae ndak bisa, nanti barang hak setara mbek barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-Fariq. Al-Fariq itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqan. Furqan itu bainal haqqi wal batil. Ora, lah tapi nek ada jor, ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomor. Mboten derek-derek koyo bijak, nek ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Loh meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa? Batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek ya akrab. Engko akhire wong elek nganggep jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana ya pokoknya ono perlakuan yang beda kan kita ono ini hada hak, hada napa batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mergo ya elek tenan akhir. Misale ke tangga tukang zina. Terus kowe mbek Mustofa ya apian disilai sepeda motor Mustofa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tangga mesti tukang zina digo ning tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tangga. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padakno. Lah kowe sampeyan ketemu pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqa. Jadi kudu tegas. Gak nampu silah kue mari mbok maksiat. Kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa? Wa ya'alakum furqana. Jadi farikon lakum. Paham ya? Terus keempat, ini contoh yang Rasulullah pernah dibantah sahabat. Al-qatil wal maktul finnar. Nabi kadang yo ngendikan yo seni. Al-qatil wal maktul wong mateni mbek sing dipateni padha-padha neraka. Dadi misale Ruhin mbek Mustofa tukaran. Bareng bacokan Mustofa sing mati. Mustofa layu finnar. Ya senajan to ra selawase ya asal mukmin mboten napa selawase. Sahabat takok, "Hadza al-qatil fama balul maktul." Ya Rasulullah, kalau pembunuh masuk neraka saya masih nerima. Kalau yang dibunuh kok masuk neraka alasannya apa? Terjawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibe elek dek nganti terbunuh, mentalnya juga pembunuh. Loh ketika kita duel kan sama-sama mentalnya pembunuh kan? Cuma yang terbunuh nasibnya jelek dia mati kayak orang saling menembak, mentalnya kan sama-sama pembunuh. Cuma yang satu nasibnya jelek terbunuh, tapi mentalnya kan pembunuh. Makanya Nabi ngendikan al-qatil wal maktul finnar. Karena yang sekarang maktul pun yang terbunuh pun sebetulnya mentalnya pembunuh. Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ketika ngendikan yang kontroversi sekalipun itu yang benar. Makanya dari pengalaman ini kita kudu yakin nak Nabi dawuh kita kudu iman. Senajan to mungkin akal kita belum napa menjangkau. Walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Innal ladzina sa'atan wong akeh ja'u kang teka sapa ladzina bil ifki kelan berita goroh. Aswa'il kadzibi tegese ala-alake kedustaan to aswa'il kizbi sami kadzbun kadzibun. Aswa'il kizbi tegese ala-alake kegorowan ala Aisyah ta ing atase Aisyah radhiyallahu anha. Ummul mukminin yaiku ummul mukminin bikot fiha kelawan nuduh ning Aisyah. Iku usbatun ya sekelompok minkum sange sira kabeh. Jamaatun tegese sekelompok minal mukminina sang pira-pira mukmin. Terus niki Quran nggih. Quran niku wae wong akeh. Dados sahabat ya tau ngalami
tuduh-tuduhan mbek istrine. Garwane Kanjeng Nabi ya tau dituduh. Dadi iku nunjukno nak cobane Nabi mbek sahabat niku wis padha berarti. Mulane wau umpama sahabat tadi ceritane dibenarkan, nanti setiap tuduhan dibenarkan. Suwe-suwe Aisyah dituduh ngono, publik juga membenarkan. Iku ora ajur-ajuran. Mulane iki pentinge ngaji sing ana riwayate musalsalah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora iso nganggo logika dhewe, agamane pangeran mbok akal. Sing di agama apa kowe mbam tapi sing di agama mbok akal. Mulane bener Imam Malik, agama ndak mbok pikir. Kowe pengen dadi bento tapi. Dadi agama nak dipikir tambah bento, nak cara Imam Malik. Tapi nak sakniki cara tiang-tiang sekuler sing sok intelek sing duwe gelar, agama itu rasional, nak dipikir malah cerdas. Ya nak mikire lurus, lan ora lurus. Enggak tuh, nak mikirnya lurus, nak boten apa? Lurus. Kalau orang mengalami beberapa masalah, kasus faraid. Kasus faraid itu kewajiban tenan. Kan jelas ya aturan agama kan lidzakari misu hadzil. Saya jadi nak waris lanang untuk bagian double. Saiki ku banyak yang menggugat. Dulu perempuan tuh tidak kerja, kalau sekarang kerja maka warisannya sama. Lha kok terus mengeksploitasi lanang mbek wedok saiki kerja terus warisane padha. Iku kan yo lucu, saiki sampean nangen-nangen cara akal. Sing mati iku sapa? Misale Mustafa mati. Ya mati ti. Terus sing wedok, anake wedok ijek cilik, berarti kan rong kerja. Sing lanang yo ijek cilik yo rong kerja, berarti warisane ijek li zakari misu khadil unsayan. Saiki misale pertanyaane, saiki wong wedok wis kerja, mulane warisane padha. Malah lucu kan? Mustafa mati, anake wedok umur 30 tahun, wis kerja dadi pegawai bank, dadi pramugari. Ra malah wis sugih. Kalau alasannya disetarakan mergo wis kerja, berarti pas Mustafa mati sing wis kerja untuk bagian padha. Kok anake lanang sing idiot mergo nganggur. Gak usah dibagi. Kalau berkali-kali ketemu pakar-pakar sing muni ngono, tak takoki pertanyaannya. Lho, maksudnya sama itu gimana? Ya karena yang wedok wis kerja. Lah misalnya bapaknya mati, sing wedok wis kerja. Dikasih banyak. Misalnya terus anake sing lanang idiot gak kerja, dikei sithik. Malah mengusik keadilan terus sing ra di dhuwit malah dikei sithik. Lha itu menunjukkan kan lucu carane bantah iku ora aturan. Kowe pancen ora tau ahli faraid kan ora roh gambarane sing mati sapa iku. Lha iya to nek sing wedok kerja sing mati iku sapa? Rata-rata sing mati kan bapake kan anake jek cilik kan berarti sama-sama belum kerja kan. Paham nggih? Kemudian gugatane saiki wong wedok ya kerja mulane bagiane padha. Lho sing mati iku sapa? Sing mati kan bapake kan? Lah nek pas bapake mati rata-rata cah wedok wis kerja ta durung? Durung kan? Lah kok mencali yo ono sebagian sing kerja. Lah wis kerja kok malah dibagi. Akeh. Lha iku jenenge duwe akal tapi malah gak jurus semuanya ra bidangi. Mulane adinu yo ono aklon waladina liman la aklala. Tapi agama yo ta'abudi. Ya agama napa? Ta'abudi. Ta'abudi pokoke Allah ngendikan wis percaya ngono wae. Paham gitu terus Rasulullah gitu nate dicoba Aisyah dituduh selingkuh mbek Sofyan bin Mu'attal. Ya sing nuduh ge tiyang-tiyang munafik kok. Kala dawuh sapa Aisyah Hasan bin Sabit termasuk sing nuduh wong Islam Hasan bin Sabit wa Abdullah bin Ubay wa Mistah wa Hamnah bintu Jahsin. Dawuh Allah la tahsabuhu syarrul lakum. La tahsabu aja nyangka sira kabeh ing peristiwa ifku ayyuhal mukminun ghairal usbah sing ora melok usbah ora kelompok niku saron ing barang elek lakum kedhe sira kabeh balwa bali utawi iki khairun apik lakum kedhe sira kabeh ya juru nganjar kuming sira kabeh sapa Allah apa bihi kelawan ikilah ifku bihi bil ifki wa zarulan dadi pertela apa baro atau Aisyah ta bebas Sayyidah Aisyah wa manan wong jaa kang teka sapa man maha sertane Aisyah minhu sanging ikilah ngene iki sanging hadal ifkinu wa wa Sufyan wa man jaa ma'hu minhu wa wa taiman jaa iku Sufyan fa innaha qalat kuntu ana sapa ingsun mak Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghuswatin dalam siji perang badama unzila sause den turuna pal hijab ayat sing wajib nang wedok pakaian brukut fafaro mongko rampung sapa Nabi minha saking ikilah ghuswa waro jalan bali sapa Nabi wadana lan parek sapa Nabi minal Madinati sing Madinah wa adina lan ngumumna sapa Nabi utawa adana lan ngumumna sapa Nabi biro khili lan cabut to berangkat lailatan ing dalam siji bengi. Famase itu mongko lumaku ingsun wa qade itu lan nekan ingsun sakni ing keadaan ingsun. Maksudnya bar qadil hajat. Wa bal lan madhep sapa ingsun ila rohli maring kafilah.
Faizan mengko nalikane ngono ikdi te kalung ingsun iku ing kota iku pedhot apa ikdi. Dadi masuk garwane Nabi iki kalung, aja kowe pepe garwane kiai kok rugen terus bojone ra kalungan jere zuhud. Ya ora ono ngono berlebihan. Masuk garwane Nabi gitu napa? Kalung. Ing kota pedhot apa ikdi wa bikasim mala alqilada. Faraj maksude kalung napa gelang bangsa ngoten. Farajak tu mengko bali ingsun altamisu golek ingsun hu ing ikdi. Wa hamalulan go sapa ngakeh haudaji ing sekedhup ingsun. Sekedhup niku omah-omahan kecil sing didakok dhuwure unta niku. Paham nggih? Haudat rumah kecil sing didakok dhuwur napa? Unta. Bahwa te haudat ma perkara kabu kang den tumpaki apa fi ing dalem ala bairi ing atase unta ingsun. Ya sabu nanyangka sapa ngakeh ni ingsun. Fihi ku ing dalem haudat. Nyangkane aku wis numpak. Wa kanat lan ana sapa nisa pira-pira wedok khifafan enteng-enteng. Inama yakul mesti mangan sapa nisa al ulqata ing mok sak puluhan. Bahwa te ulqa bidomil muhmala sukunil lam minato am el qalil mangan sithik. Wong wedok dhisik iku ora lemu-lemu kaya wong saiki. Dadi nek diangkat ora krasa. Nah, nek bojomu lemu ya penak iku maksude terus krasa banget sing angkat. Wa wajatu lan metu ingsun ikdi ing kalung ingsun waji tulan teko ingsun badha masaru sause padha bali sapa sahabat. Fajalastu mongko lungguh sapa ingsun fil manziling dalam tempat aladzi kang kutu kang ana ingsun fi dalem manzil. Wa dzonan tulan nyonto sapa ingsun alqaum sak temne kaum safkidunani bakal goleki sapa kaum ning ingsun. Farjuuna mongko bali sapa kaum ile mare ingsun. Fagholabatni mongko nglindhe ingsun apa inayam mripat loro ingsun fanim tu mongko turu ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan kot arrosa teman-teman jaga sapa Sufyan min war LJC saking guri tentara. Faddal aja mongko nganti sore-sore sapa Sufyan utawa nganti dalu-dalu sapa Sufyan. Huma te arrosa lan faddal aja bitas titirok waddal mancane arrosa be faddal aja. Enazala tegese tumurun sapa Sufyan min akhiril laili sing akhire bengi. Lil istirahati krana istirahat. Fasara mongkol maku Sufyan minhu sange akhiril lail. Fasbahani kula waca maning mengke kula critani. Fasbah mongko dadi sapa Sufyan fi manzilihi ing dalem faro mongko ningali sapa Sufyan sawada insanin. Ing ireng-irenge manusa utawa bayangane manusa. Naimen ingkang turu. Saksihi tegese utawa saksahu tegese gumrenjete. Napa cara mriki niku? Napa ndelok apa gen cara kene kan? Ndelok bayangan tapi ora jelas wonge, ora jelas barange apa jeneng? Jumleger cara Jawa ya. Apa? Jegeren. Ya yes, pokoke jenggerenge wong utawa jumlegere wong. Farofani mongko orang roh pasti tapi ngerti jumlegere niku. Kaya wong gerduwo ngoten lho. Niku kan gak jelas apane terus wong wis mlayu. Jubule banon repot. Farofani mongko kenal sapa Sufyan ning ingsun khina roani nalikane ngerti sapa Sufyan ning ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan yaroni ngerti sapa ingsun qoblal hijab sedurunge hijab. Fastaikotu mongko tangi sapa ingsun birjai kelawan maca istirjae Sufyan maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hina arafani nalikane ngenali sapa Sufyan ingsun. Kaulahu tegese pengucap Sufyan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa khamartu mongko nutupi ingsun wajih ingsun bil jilbabi lan jilbab ingsun. Ghattaitu tegese nutupi ingsun ing wajih bil malaati lan klemul. Wawahi demi apa makalamane ora ngomongi sapa Sufyan ingsun bi kalimatin kelan kalimat. Wala sami itu lan ora krungu ingsun minu sangi Sufyan kalimatane kalimah ghairas tirjai saliyane lafat innalillahi Sufyan khina ana konalikane jerumno utawa ngedekno sapa Sufyan rokhila tahu ing ontane Sufyan wawati alan nekan sapa Sufyan ala yadiha ing atase sikil lorone unta sing ngarep maksud farakib tuha moko unta nak di napa dituthuk sikile ngarep kan terus didono sikile yadiha maknane sikil napa ngarep mosok unta di tangan malah kok takono tangane endi malah repot farakib tuha moko numpak ingsun ing nakoh fantolako moko budalan sapa Sufyan yakudu nuntun sapa Sufyan bi ingsun arakhilata ing kendaraan hatta atena singgo nekan ingsun aljesa ing tentara. Badal manazalu sause turun sapa jes muwah khorina khale napa iki jenenge mandek kabeh fi nakhri muwahirina fi nakhri dhahirati utawa muhirina fi nakhri dhahirati samine. Ing tengah-tengahe rino min aughara waqifina tekse mandek kabeh fi makane ing dalam tempat warin kang nggih warin kang panas nggih napa kang terbuka gak enak min siddatil hari saking bangete panas saking bangete panas falaka mongko rusak sapa wong halaka kang rusak sapa man via ing dalam ingsun wa kana lan ana sapa ladi wong tawala kang nguasani sapa ladi kibrohu ing gedene iki urusan minhum Abdullah bin Ubay bin Salul intaha qauluha rawahu Syekhon qala ta'ala likulli imri'im minhum maktasaba minal itsam. Pokoke walhasil intine crita nu Nabi nak badhe perang niku bojone garwane wonten sing nderek diundi. Walhasil sing nderek niku Aisyah. Aisyah nu paling ayu terus perawan. Walhasil karena Aisyah itu ada masalah badhe qadil hajat, riyen kan mboten nenten WC macam-macam. Aisyah niku langsing. Walhasil terus
karena orang sudah ngira Aisyah niku wonten teng kendaraan teng haudat terus do mulai. Barang Aisyah balik ternyata kafilahnya pun mulai. Walhasil akhirnya ditemuk Sufyan bin Mu'attal. Lah ketika ditemuk mulai mbek Sufyan bin Mu'attal niku terus Abdul bin Ubay sing selawase gedeng Rasulullah terus gulirno isu perselingkuhan. Wis macam-macam. Sufyan bin Abdul bin Ubay nak ngomentari macam-macam. Oh bedheane ku yo digawe kias-kias sing menyesatkan. Nek ana roti terus ana wedhus dipangan ta ora ya dipangan, ana gerah ora kucing dipangan ta ora ya dipangan. Berarti pikirannya menjugesti supaya orang yakin nek Aisyah itu selingkuh. Nah, akhirnya terus jadi tragedi di keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah paling selamat di Sidina Ali, ora cocok tapi wong pinter tetap selamat. Ditakoki ya Rasulullah, Ali, cara kowe Aisyah iku piye? Nggih sing jelas ora perlu dipikir ya Rasulullah, mbok salah mbok bener, wanisa siwa kasira. Soke liyane ra ya kathah, dadi repot. Dadi dekne ya ora muni ya ora muni ora, pokoke wanisa siwa kasira. Wedok liyane akeh. Mulane Aisyah kuwedinge pol mbek Sidina Ali. Mergo ngomentari wanisa siwa napa kasir. Ya akeh lah ra kaya aku, dadi mulane mangkel. Mulane Imam Bukhari, Imam Muslim ku masyhur. Mulane nek gedeng wong aja gelem nyebut jenenge niku ya wajar. Kanjeng Nabi badhe kapundhut. Lah niku sing wani masuk kamare Nabi namung Aisyah karuan, sing mangku Kanjeng Nabi wa Aisyah. Sing teng ruang tamu niku Fadl bin Abbas. Sayyidina Ali. Gang sedelok Fatimah rawuh masuk kamar. Tapi Nabi masih memaksakan jamaah. Niku Aisyah nak nyeritakno iku fakana Rasulullah yuhada bainal fadl wa rajulin. Wis kabeh ulama rahasia umum. Ngger muni rajulin niku Ali. Mau nyebut Ali kok gelem-gelem blas haram saya Aisyah nyebut Ali. Mulane nyeritakno bareng Nabi gerah ape salat ning masjid yuhada di papa bainal fadl wa rajulin. Wis wong roh kabeh mesti Ali. Maksudnya di papa Fadl bin Abbas wa rajulin. Muni Ali mergo ora gelem napa? Wa rajulin. Iku berpuluh-puluh tahun. Nganti Nabi baru wafat moh muni Ali ku moh. Satu-satune iku mergo dibodoni sahabat. Ya ana sahabat sing kok rugen-rugen nek mesti ana sahabat. Kan akhirnya walhasil ana perang Jamal. Perang Jamal iku antarane Ali mek sinten Sayyidah Aisyah. Walhasil Sayyidah Aisyah iku kalah. Bareng kalah Sayyidina Ali ngentroksino kon tetep numpak unta teng Haudat wau teng napa sekedhop Haudat niku. Perang Jamal, mulane diarani perang Jamal. Kon nuntun. Misalnya kaya kula ngokon rugen, khen takoki Aisyah, man afdalun nas. Lucu. Ya umal mukminin man afdalun nas. Cara jenengan wong paling afdal ku sinten? Jawabe Ali kan gak iso dijawab rajul. Dijawab rajul kan mubham. Akhirnya terpaksa muni Ali. Lima dakharabti itu. Mun ngerti tiang paling sahih kok jenengan perangi. Lima dakharabti. Lah Isa wong pinter. Lima zawalat ka umuk ya. Kowe kok dilarombok am kena apa? Ya umal mukminin hadza min qadaillah wa qadar. Wah niku urusan qada qadar. Ya padha aku mbek Ali ngene iki qada qadar perkara. Dadi Aisyah ngomong ngendikan Ali pisan tok gara-gara pertanyaan itu man afdhalun nas kan gak iso dijawab rajul tetep akhirnya jawab napa Ali. Iku nunjukno fadhailus sahabat. Fadhailus sahabat mbok gedhinga kaya apa iku gak ngingkari kebenaran. Tetep Aisyah ngakoni wong paling afdal sinten? Ali. Wong saiki mboten purun. Dari sahabat biasa. Ora cocok lah ngakoni afdale, tapi ya tetep ora cocok. Sayyidina Umar ngakoni nak paling iso maca Quran Ubay bin Ka'ab. Tapi dia ngendikan wa innalana da'u ba'dalahni. Tapi aku ya ora kabeh setuju. Ndekne ngakoni tapi ora kabeh napa setuju. Iku sahabat riyen. Nah, lah mulane wau balik. Kalau setiap persangkaan itu diterima, iya nak pas bener nak ora. Akhirnya kan kita menerima persangkaan terhadap Aisyah radhiyallahu anha. Mulane apike pokoke hukume Kanjeng Nabi al-bayyinah wa illa khudda ala zuhri. Tetep kesaksian butuh bayyinah. Lah bayyinah wong lanang papat sing roh langsung bareng. Misale nginceng gentenan ya ora cukup. Nginceng gentenan ora cukup. Berarti roe kan sekedar ning dhuwure ya ora roh, kudu roh mlebune. Lho mboten teng takrib Pak ngoten nggih syaratnya kan wis kudu. Kudu roh mlebune. Ya angel lho. Pokoke ora kasil. Pokoke akhire rajam iku gak kasil. Berat.
Ya tapi ku aturane agama. Ya tok ora kasil. Wong pingine agama iku ora terjadi zina. Lah kadang ekstremis cara berpikir, hukum rajam kudu ditegakno. Berarti hukum rajam nak ditegakno wong 1000, berarti seneng terjadine wong zina wong 1000, kepingine Islam ora ono zina. Dadi ora usah rajam ngono lho, kok. Paham ya? Kepingine Islam ora ono zina apa rajam ditegakno? Ora ono zina. Mulane ki dadi kiai ngene iki bener didik cacili anti zina, didik keluarga anti zina. Mergo kepingine Islam iku ora ono zina, wala taqrabus zina. Ora kok kepingine Islam iku terus ngene iku mboten, kudu rajam. Maiz iku ngaku nabi zina iku nganti ping 4. Iku nabi cek takok tangga-tanggane. Maiz iku akale wah ta ora? Afi aklihi seun apa akale Maiz iku wah. Tiap hari matur so kula niku sujakno kula niku nate zina. Engko kena ngipit tok is mboten, engko kena ngambung tok mboten nggih tenan niku. Hari kedua matur meneh. Sampai Nabi ditakokno tangga-tanggane. Maiz iku piye jong ning nggonem? Waras to? Waras ya Rasul. Gak weng, maksudnya gak stres. Mboten nggih waras. Saking kepingine Nabi gak mendengar itu. A'radu anhu itu beberapa kali. Artinya intinya Nabi itu kepinginnya ya ora ono zina, nak ngono ora usah ono raja. Hukum tangan ditegaskan Ya iya kita yakin terbaik wong melong diketok tangane, tapi lebih ingin lagi yang diinginkan Islam adalah ora anane nyolong. Paham ya? Yang lebih diinginkan Islam ora anane nyolong. Mulane jenengan kudu syukur dadi kiai Indonesia, kita inginnya ya ora ono nyolong, ora ono zina. Ora kok sangat berkeinginan anane raja. Tapi ora kena nantang hukume Allah nggih mboten. Mergo hukum iki wis hukum akibat. Rajam mak hukum akibat. Sing disebabno zina. Artine nek ora ono zina ora ono napa? Raja. Paham. Tapi misalnya sampean pertanyaane tapi zina akeh mergo ora ono rajam. Ya ora ono zina ora akeh merkarane ora ono takwa. Kok lucu, zina akeh perkara ana rajam yo ora iso zina akeh perkara ana takwa. Lah nek zina akeh perkara ana rajam ngene misale ruhen wis tuwek anggere wong wis tuwek zina kok rajam wah wae mati ya penting sira rasane repel. Wah dadi wajane aneh mun anut Quran mawon nggih tetep kepingine Islam wala taqrabus zina. Ya tapi ngoten niku hukum iku resikone dhuwur, angger dibokas-bakas wong malah ketuduh. Sampai sak garwane Kanjeng Nabi dituduh. Mergo Abdullah bin Ubay gaya analogi wau. Ana ajin ratonan adonan roti terus ana wedhus, iku dipangan ta ora? Ya ngomong muni jawab dipangan, ndak jebule dienggo ngiasno ben Aisyah jadi tersangka. Kurang ajar nganti ngono. Mulane wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim. Dadi gedhe-gedhekno. Jadi sing ora masuk akal. Lah kabeh jawab iku bulet. Akhire Aisyah duka. Ali bulet sithik tapi ya tetep gelo ya Rasulullah kula ora komentar cuma nggih ora usah dipikir rabi liyane mawon golek liyane. Geneman kok ngono. Aisyah gelem lan amen yuhada bainal fadl bin Abbas wa bainal napa rajulin. Lan masyhur dari Imam Bukhari Imam Muslim anggere Aisyah muni rajul ya Ali. Soale gampang muni rajul ke. Ali, mbah wong iku cara wong Jawa ora cocok. Sapa sing teko wong iku ya wong iku sapa. Dadi apik dadi. Mulane wong Jawa nek ora cocok gak mau nyebut jenenge lha iku apik. Nggih anut itibak ning Sayyidah sinten? Aisyah. Waladi dhewe niku normal ora cocok kok nyebut napa jenenge. Waladi te wong likul limri'in niku tetep kedhe saben-saben suwiji minhum sange wong akeh alaihi ala hadal ifki. Ma utai entuk perkara iktasaba kang wis nglakoni sapa iku lumriin nal ismi sange dosa fi dzalika fi hadis rifki walladhi uta wong tawalla kang napa wae gedhek-gedhekno nguasakno sapa man to nguasakno apa nggih tawalla niku nguasani maknane niku sing aktivitas niku walladhi uta wong tawalla kang nenani sapa man kibrau ing dadi gedhene ifki gedhek-gedhekno barang sing ora bener minum sange wong akeh eta hamala tegese nanggung sapa man mu'dzamahu ing gedhene ifku terus fabada nggih. Mongko ngawiti sapa wong nggen kula ora ana titi ngabil khaudi kelawan tenanan utawa slurub fihi ing dalem ikla ifki wa asya'ahu lan populerno sangka kata isya'ah napa nggih asya'ah sing kata napa isya innal ladzina yuhibbuna antasial fahisha wa asya'a lan terkenalno sapa man hu ifku
Wa te wong Abdul bin Ubay lahu kedheman adzabun disiksa adimun kang gedhe. Wong sing gedhe-gedhekno tanpa bukti iku entuk siksa sing gedhe. Wa te adzabun azim ku anarun neraka fil akhiratil akhirat wa alam